Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu ngkara. Hong wilahing awigna mastu namat sidam. Sing tak caketke pirang-pirang cantrik sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala, ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba mung cantrikku. Sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledek munyuk. Padha raja sak praptamu tre Anoman tansah pinanganing kawidadan Premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wada paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu tampanana ya tre. Lho nggih kula pendhingga jimat paripin gayana ing kasantosan. Cantriku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah slamet tekaku ning pertapan Kembang Sore kene, Mbah. Ora nemlawan sewiji apa kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning Simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa to sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena. Merga pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ning pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada, ning kok ndadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggana kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggo iso gawe kertas iso dadi dhuwit. Kuwi jane mung do tak apusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe, jane lek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung ulet ing kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita, kecraping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyuwun pangapunten Premban. Lebet lan cetheke ngelmu satunggiling Brahmana menika mboten katandha wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Paredèn. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan, kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Monggo miturut petanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sepriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembyah sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budidaya tiyang gayuh ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Waton kula tasih saged nampi ngelmu menika tentu kula upadi ngantos mbinjang puputing umur kula Premban. Welaidian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa?" Lah kuwi jane penemu sing salah. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene ingkang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih Penemban.
Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku ki ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku ki ngelmu sarwa ora ana. Oh kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Mboten peremban, mboten menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka Penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Merga menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ina lali salah apes lan mati. Inggih Penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya. Tur dasare jagat ingan keberbeken marangmu mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan, dasare putu dewa. Tur bapakne satriya peng-pengan. Nek lumrah panjenengan ki Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumuling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa Suswita marang Begawan Sabdawala mapan wonten pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane awak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tok goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tok paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu, sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon, kadang kula malah terus kelingan. Ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Lah ya bener. Ya wis. Nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku. Njaluk dayaku. Heeh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparengake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan. Entuk bebas. Slow wae ora apa-apa. Slow menika menapa? Pelan-pelan. Maju alon-alon. Inggih ngestaken dawuh. Kene Raden Antasena rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman, inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek iki karpet, inggih ngestaken dawuh. Kepareng badhe kula majeng ing kula Mabiyantara. Maju Anoman. Kula nuwun sewu Penemban. Kula menika namung badhe nyuwun mriksa. Kartakon napa? Penemban menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Tanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada, Penemban. Kula menika sampun kewowoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padhang. Kula menika sampun kewowoken
nedha dhateng gempalaning jagat legiasining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sakmangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman. Peremban nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggenipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep njlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takoni iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek wangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sawijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku ki ya mung menungsa. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen tono pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene. Lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Ning nganti lek ku wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, "Wo, Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene." Mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paringana yuswa panjang, paringana sehat, paringana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong ki kepingine duwe umur dawa. Wong ki kepingine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat saged sumerep dhateng putra wayah. Kuwi merga kepengin umur dawa. Lara goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Upama ora duwe kaya, njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gresula. Nek kowe pisan-pisan gresula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi kowe wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngerkaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Kuwi racak-racake. Lho iki apa anane lho, aku ngomong apa anane? Mulya sithik, duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud, Man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku.
Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggepe punakane sing gawe urip apa piye? Wah aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa karo gumantung sing gawe urip. Menungsa mati ki ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Akeh kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung dhuwit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok. Keselak matane. Ya matane perlu dhuwit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkane sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala arep kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban boten mangertos benjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tandha-tandha panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuke bakal ana lindu, sesuke bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita ngundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh, ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha to bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Man. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan merga kowe syukur ngersaning Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe dhuwit ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe dhuwit akeh ning akeh pemetune iso boros. Ha ta. Wong didit akeh iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sok nggon urip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kahanan pertapan Kendali Sada ngucap wae. Alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban.
Jumeplong raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun priksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Wala kuwi angel. Kuwi ya njlomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man. Kuwi aku ya diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-donga. Aku wedi, ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Urung apa-apa. 100 taun meneh luwih. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D. Sok kowe gari untu tok. Ha nek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagunganing sing gawe urip nadyan Anoman ki umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken. Awake Anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penembahan. Ora mugi-mugi. Mugi-mudi. Inggih. Penembahan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem Jumeplong raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takoke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendari Sada, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon.